Allah ra bakal mirsani kawulane mergo derajat pangkat iki jaman akhir akeh wong kentir ki daneng derajat lan pangkat nek pluwani ngurbanake umat lan masyarakat ning baso dadi pejabat rumah indah bertingkat mobil mewah mengkilat istri cantik molek memikat ora kunduk karo syariat malah lali salat lali zakat dong rayah duwite rakyat akhire do kuwalat syukur. Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah, semua umatku besok masuk surga. Allahumma. Kanjeng Nabi mboten ngendika kabeh wong Islam besok mlebu swarga ning kabeh umatku. Sebab nek umate Kanjeng Nabi mesti wong Islam. Leres. Nek wong Islam urung karuang nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi, mula aja GR. Lho kenging napa Pak Usman? Sebab nek teng Temanggung Jawa Tengah ana umat Islam. Ning ya ana Islam umat. Dadi nang Temanggung Jawa Tengah wonten umat Islam, ning ya ana Islam umat. Malah ana Islam tok. Umat Islam niku sinten Pak Usman? Mugi ingkang rawuh ngaji niki sak keluargane sedaya. Allahumma. Wong sing ngrasuk agama Islam ya nglakoni syariat Islam, istiqomah ngibadah, bungah ngibadah, susah tetep ngibadah niku umat Islam. Lah nek Islam umat teng Temanggung, nek umat ya salat, nek ora umat ya prei. Nek umat ya poso Ramadan, nek ora umat ya udut nang kamar wong Islam umat. Dan nek Islam tok KTP cetok Islami, salat mboten rau barang-arang. Lho Kanjeng Nabi dawuh, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku mlebu swarga, ada kelanjutanipun illa man abah. Kecuali wong-wong sing padha mbangkang. Tegese mbangkang nek basane ngen kula mboten purun. Napa wonten Pak Usman dijak mlebu swarga kok mboten purun, kok rombongan minal goblokin wal pekoin. Lho Kanjeng Nabi dawuh ya ana sahabat matur. Qila wa man ya Rasulullah, matur Kanjeng Rasul, sinten tiyang sing dijak mlebu swarga mboten purun niku Kanjeng Rasul? Kanjeng Nabi jawab qala man ata'ani dakhalal jannah. Sapa wonge ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, taat marang aku, mangsane salat ya nindakake salat, bandane akeh dadi wong loman, bulan Ramadan teko ya nindakake puasa, mampu kaji nang tanah suci, dakhalal jannah, iku umatku sing tak jamin do mlebu swarga. Amin Allahumma. Wa man asani faqad abah, lan sapa wonge ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku ning gaweane maksiat, nyatane ngaku Islam mangsane salat ra tau mang. Wonten mboten Bu? Wonge jeh urip ya kuwi umatku sing tak jaki mlebu swarga ning ora gelem. Tak rombongan ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bandane akeh ning gitoke lekik kena ge nyimpen gedang cethile ra karo-karuang. Wonten mboten? Ngono kuwi ya jeh urip. Ora mati-mati wong ya. Ya kuwi umatku sing tak jaki mlebu swarga ning ora rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bulan Ramadan teko poso ora betah, alasane kena penyakit. Ya sono sing model ra poso Mas, emah. Ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora telung rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bondo ya ana tenagane isih rasa, umur rung patek tuwa, tapi nek dijak daftar kaji muni wedi kuwatir nek kesasar, wong pancen potongane wong pelit. Nek iki wonge teko gek do mesam. Kok
kata sing mesa-mesa to Gusti. Muga-muga sing rawuh ngaji umate Kanjeng Nabi sing purun dijak mlebu swarga dadi wong sing taat kabeh. Amin Allahumma. Alhamdulillah wa syukurillah, derek remen syukur datang Allah subhanahu wa ta'ala. Pondok pesantren Ainul Ulum dalu menika ngadani syukuran awit proses taklim wa ta'alum lumampah kanthi sae. Muga-muga sedaya pinaringan kaberkahan. Allahumma. Kula namung derek remen lan syukur sanget kepara kegiatan dalam menika dados wasilah dados sababiyah kula saking Temanggung derek nimbrung kempal sesarengan. Muga-muga keberadaan pondok pesantren, kegiatan ngaos wonten pondok pesantren niki kalebet dalam menika wontenaken haflah akhirus sanah mujudaken kula jenengan derek-derek merjuangke agama Islam. Amin Allahumma. Wonten Al-Qur'an Gusti Allah dawuh dzalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing nganake kegiatan, ngopeni kegiatan, dumugeni kegiatan. Kok kegiatan tujuannya dalam rangka yu'adzim sya'airallah, njembarke siar agamane Gusti Allah. Fa innaha min taqwal qulub, berarti atine wong-wong sing nganake kegiatan, ngopeni kegiatan, ngopeni lare ngaji nang pondok, nang madrasah, nang TPQ, selapanan teng kampung-kampung, dumugeni kegiatan kok tujuannya dalam rangka yu'adzim sya'airallah, jembarke siar agamane Gusti Allah. Fa innaha min taqwal qulub, atine wong sing isih kaya ngeten iki ati sing isih duweni takwa. Alhamdulillah. Mongko mulya utawa ora menungso di hadapan Allah, ora dipandang bondo donyane, ora krana derajat pangkate, ora mergo ganteng ayune. Allah dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Siapa orang yang mulia derajatnya di hadapan Allah di antara kita? Sing paling takwa dateng Gusti Allah. Kanjeng Nabi ugi dawuh innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila atsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Basane wong Jawa Temanggung, sak temene Allah ora bakal mresani kawulane sing nang Ponorogo mergo blegering raga. Cinipta wonten ing jagat raya dadi menungso sing gagah pideksa Raden Harya Gatotkaca. Lamun Cinandra nek mabur tanpa suwiwi, jejeg tanpa sutang, jajan tanpa bayar, Gatotkaca gemblung. Allah ora bakal mresani kawulane mergo ampuing raga. Matur Gusupan nggih. Ora mergo ampuing raga. Sak tlatah pulung paling degdaya sekti mandraguna darsar jaduk samaladuk dubdeng samaladeng, tanempan tepas paluning pandhe, tumbak jingklak bedil mecicil karo njone dipanah mung guyu lakah-lakah, bebasan kena den pidak ayang-ayangane nek pas petengan. Nang kene nggih kathah niku. Ampuh-ampuh. Allah ora bakal mresani kawulane mergo derajat pangkat iki jaman akhir akeh wong kentir ke daneng derajat lan pangkat. Nek peluani ngurbanake umat lan masyarakat, ning bakso dadi pejabat, rumah indah bertingkat, mobil mewah mengkilat, istri cantik molek memikat, ora kunduk karo syariat, malah lali salat lali zakat dong rayah duwite rakyat, akhire do kuwalat. Syukur. Allah ora bakal mresani kawulane mergo bondo donyane sak kecamatan pulung paling sugih bondo, sugih bandus, sugih mlekedu, turune lenta-lentu, mobile kinclong-kinclong, omahe gedhong magrong-magrong, bojone ayu moblong-moblong kok genthong, nek turu bokonge metontong. Ya ora kuwi, walakinallaha
yang duru ila qulubikum wa a'malikum. Allah biji kawula sing mulya derajate sing takwa marang Allah. Ngaji ngeten, ngopeni majelis taklim, ngopeni pondok siar agama, buktekake ati duwe takwa. Wah nek ngoten ngaji sareng-sareng padha karo golek dalan mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Muga-muga Allahumma. Grup sholawatan iki sok rengeng-rengeng tak jekane nyambut gawe ya. Ora jek nyambut gawe paling ya merem. Ngeten iki jare sholawatan. Sedulurku kakung lan putri ayo do sregep anggone ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti. Ngaji kanggo sangune mati donya akhirat supaya mukti. Ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Wes bablas sallu ala Nabi Muhammad. Ikan sing gremengan nih Gus sangu mati ngaji pareane Kiai Kota Temanggung. Kiai Ponorogo ngendika sangu mati iki ibadah leres nggih Bu nggih. Sangu mati niku ibadah, mung ibadahe wong pulung ditampa para Gusti Allah ya gumantung gelem ngaji ora carane ibadah. Bu, salat subuh pinten rakaat? Lu jenengan preso subuh rakaat mbiyen cilik ya ngaji kok nggih napa nggih? Bayangkan ana wong Islam nang pulung ngaji ora tahu subuh iso blandang 20 rakaat. Malah ana wong ngamal tanpa dingelmoni. Mbah Kiai nukil kitab akmaluhu mardudatun latubalu, ngamali ditolak ora ditampa. Kasihan. Mung nek piantun pulung pengen mulya mukti donya akhirate mboten mandeg ngaji Bu. Terus pripun? Sedulurku kakung lan putri lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni. Ya Rasulullah ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah Muhammad ibni Abdillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Pokoknya bar ngaji dawe Allah dawe Rasulullah muga-muga enteng nek padha nglampahi. Allahumma. Besar harapan kula muga-muga pengajian iki uga dadi wasilah tumurune rahmate Gusti Allah. Linangkung nang kahanan sing kaya ngeten nggih Bu nggih. Temanggung Jawa Tengah tekan Jawa Timur Ponorogo pulung mriki aman rano musibah. Alhamdulillah. Tapi jenengan presayi tayangan-tayangan berita musibah yang masih terjadi di sana sini. Onten wong takon kali kula, Pak Usman pripun? Pak niku ya iso akeh musibah sebab napa? Jawabane kula sekeca, sebab donya umure pun tuwa. Bu, saya tuwa ki saya apik apa saya rusak? Persis wong pulung. Ya donya kuwi saya rusak wong umure ya wis saya tuwa.
isine donya menungso ya saya rusak. Penyebabnya napa? Nek Kanjeng Nabi dawuh halaktu ummati bisyai'aini, rusaknya umatku penyebabnya dua perkara. Siji tarkil ilmi, ora gelem ngaji. Lha muga-muga kula jenengan dalu menika nderek hormat haflah akhirus sanah ngaji dadi wong sing slamet kabeh. Allahumma. Putra wayah jenengan sing isih gelem ngaji nang pondok pesantren nang madrasah wonten TPQ, saya yakin ke depan menjadi generasi sing selamat. Allahumma. Yang kedua jam'il mali, surah gelem ngaji nenek karo bondo kuwi nek manggung ngarani gagas. Gagas ki napa Gus? Gagas. Nggih. Rusake umatku mergo rong perkara. Eret ora oret iki. Oh ya wis, kok terbangi nek iso. Sapa wae lena bakale cilaka. Siji tinggal ngilmu, loro numpuk bondo. Siji tinggal ngilmu, loro numpuk bondo. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Kanjeng Nabi dawuh halaktu umati bisyai'aini, rusai umatku mergo loro, siji tarkil ilmi. Wong Islam nang desa ngaku NU ana Bu daerah Temanggung jai ngaji jawabane malah nyerike ati. Iku mbok melu ngaji selapanan muslimatan men lumrah kaya kancane. Halah pinggir aku ki ya wis ngojak ngaji. Zikar zikir. Salat apa salat? Nyatane seprono seprene jek melarat. Cik soro walah oon. Lu nek wong pulung wong Ponorogo bandane sithik utawa akeh sugih apa melarat ora ana gepok singgol rung ibadah. Nggih napa nggih? Gepok singgole sregep ora ikhtiar nyambut damel karo Kiai Dora basa. Nyambut gawe padha ae walah. Kiyaine ya Suriah NU iki. Mung nek kula jenengan ngibadah siji golek ana ridane Gusti ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Loro golek sangu men slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma ijak ngaji wegah nyambut gawe lalingi. Teng mriki wonge ta Gus? Najan bandane kathah ning uripe ora berkah. Najan bandane kathah ning uripe ora berkah. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga putra wayah kang sami nyantri wonten pondok pesantren Ainul Ulum dados generasi sing sholih sholihah. Pinaringan ilmu sing barokah, ilmu sing nafe. Allahumma dalu menika panjenengan derek hormat haflah akhirus sanah yolik niat ngaji pinaringan ilmu sing barokah, ilmu sing nuntun kula jenengan slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma ngilmu manfaat ngilmu barokah niku titenane gampang.
Lawang Jawa tak dalil cara Jawa ya. Dalile ngeten. Ngilmu iku kalih mapan nggih Mbah. Amblek tak tinggal Bali. Kelakone kanthi laku bung pun kaget nek mereng swantene kula nggih Pak Ipan sirati sae lho sing timbang ana sing ngalem sae nggih Bu makasih yang tengah sae Bu makasih yang belakang sae Bu Al-Fatihah Pak Daki main arep diangkat apa aku laping telu to niku bau ngelmu niku lakon nggawa wong pulung slamet donya akhirat syarate kanthi laku artosipun kula jenengan nek wis ngaji nek wis ngerti yo gage-gage dilakoni Allahumma wa kasih lawan kas tegese kas nyantosane masyarakat pulung bar ngaji ngerti kok do gelem nglakoni jare wong Jawa hasih ciri bakat kaya apa nek bar ngaji wong Jawa lek dalil jare wong Jawa ngeten setya budya pangekese tur angkara bar ngaji saya taat Allahumma bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah Allahumma bar ngaji saya enteng makmur ke masjid musala nggo jamaah Allahumma ning kula yakin percaya Mbah Lurah warga jenengan sing ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya yo nek riya salat dheweke pancen yo koplakan ngarang pandemi Pak Usman pret lho nek ana wong nyuwun ngapunten iki Mbah Lurah nek ana wong Islam teng pulung kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala itu namanya musibah apa Bu? Tapi musibah yang sangat ringan ning nek ana wong Islam teng pulung Mbah Lurah kok sandale ratu ketok nang masjid ratu ketok nang musala itu musibah yang paling berat yu ngopo sandal aku ilang nang masjid mambengi anyar po yurannya sih lumayan lah musibah ning ringan tak dongake sesuk tuh sing anyar luwih apik amin sing cici lapor yu ngopo dan aku blas durung tau kelang sandal nang masjid Mbak Yune lek jawab pinter lah ya wong dapuranmu ya ora tering masjid apa yo sandalke doyak yak nang masjid dhewek kula siji nek ngaji cari wong Jawa setya saya taat Allahumma yang kedua budya berbudi mulia jare wong Jawa ana sing ngendikake ngaji wis kok ngetembung ngatur jiwa nata ati. Nek santri yang bar ditata atine mestine tambah apik budi pekertine Allahumma. Putra wajib bekti nyang wong tuwa. Santri ya takdim karo bunyai karo Pak Yai. Murid hormat karo gurune. Piantun kakung gede tanggung jawabe. Priya niku singkatan hebat Pak. Prigel makarya. Cak-cek nyambut gawe. Mencukup butuh uripe. Men lumrah kok tangga teparone. Ora mung klumprak-klumpruk ngenteni BLT wae. Ana sing tersinggung ben. Yo nek piantun kakung gede tanggung jawab genten wong wadon bekti nyang kakungin sepak dalan swargane. Amin Allahumma. Pengajian niki dalam rangka haflah akhirus sanah Pondok Pesantren Ainul Ulum. Lumantar majelis niki wujud syukur keluarga Pondok Pesantren datang Allah Subhanahu wa taala awit proses taklim wa ta'alum lumampah sesuai kalian arep-arepanipun kalih angen-angenanipun. Muga-muga ke depan Pondok Pesantren tambah ngrembaka. Majelis-majelis taklim lan ugi pendidikan di bawah naungan Pondok Pesantren niki tambah kathah santrinipun. Allahumma amin. Pondok Pesantren double sekolah sarana tepat ngikhtiari putra putri kula jenengan men dadi generasi sing soleh lan solihah.
Biasanipun menawi pondok pesantren wonten sekolahipun merujuk kepada kurikulum pendidikan umum atau pendidikan nasional kali sekolahan liyane nggih padha. Cuman hebatnya di pondok pesantren ada nilai tambah inggih menika tafaqquh fiddin yang lebih hebat katimbang sekolahan-sekolahan umum. Nggih napa nggih? Kula nek upama kula jenengan kepengin kula wentrah putra wayah men saleh salihah ya satu-satunya jalan lewat pondok pesantren ben ra ketinggalan ya sing ana pendidikan formalipun kados pondok pesantren wonten ing Titi Laksana menika wontenaken haflah pondok pesantren Ainul Ulum. Ngoten nggih Bu nggih. Nek derajat pangkat niku sing ngatur sing nata Gusti Allah. Mung kula nek gelem dadi bupati ning gandeng ora ana sing nyalonake ya ora sida. Kula niku janjane kala wingi Gus. Nggih. Didhawuhi para kiai didhaulat wis kowe nyalon bupati Temanggung. Kula ngoten nek dawuh kiai nggih sam'an wa ta'atan ning kula nggih duwe wong tuwa duwe bojo bareng ya ajeng taren-taren. Yang sepuh kula pun angsal. Simbok kula maturi. Mbok niki kersane para yai kula sepados nyalon bupati Temanggung tos pundi? Ramudeng aku wis sakarepe sampean berarti kan oleh terus nggih nyung pamit tur bapak nih nggih kula pamit kali bapak Pak niki anake ajeng didhawuhi nyalon bupati Temanggung terus pundi bapak mendel berarti angsal wong bapak pun sedo nggih lho perawan nek ditawi rabi nek meneng antas kuta berarti gelem to Gus nggih. Jadi nek di anak perawan ditari rabi kok meneng baik berarti gelem. Nenek nangis, aja dipeksa bubar godhong bubar wong. Berarti ora gelem. Nek ngekek-ngekek wis meteng berarti kuwi. Masyaallah. Terus kula matur kalih Ibu Musyahrah. Bu ngeten-ngeten. Ya nek kira-kira manfaat monggo ora manfaat ya ora usah. Oh nggih. Matur bapak musyawarah mendel mawon nggih pun sedo niku wae. Pas niku ibu kula simbok kula ibu kandung kula tasih sugeng. Tapi dinten Kemis wingi malam Kemis seminggu yang 2 minggu yang lalu kula ngaos wonten ing Pondok Pesantren Al Amanah Junwangi Kriyan Sidoarjo kula wangsul dugi 5:30 simbok kula sedo jam 12. Kula nggih mboten pertos mbok nggih mboten ngendika narak sedo. Nggih dadi kula masih teng perjalanan dugi 5:30 terus kula ngasuh-ngasuh podol ngen kula kalih simboke kula niku tebih perjalanan setengah jam. Wis diomongi wis sedo ya wis paling aku tekan kono kedusangan ya ora urip meneh to. Ngaten niku. Terakhir kula taren bojo kula Mas mboten usah. Wis remuk to. Bojo kula Mas mboten usah pertimbangannya apa Dik? Alah pondok itu peni, sekolahane itu peni, majelis senenane itu peni, derek mujahadah Gusti Tegalrejo rampung perkarane, derek NU P4S kampun kathah damelanipun. Kula nggih yo isih akeh gaweane. Tambah-tambah ngeten Mas kabare nek jenengan dadi kiai nek jenengan tindak bali sangoni. Nek dadi bupati, nek tindak bali ninggali. Nek ora ninggali domyang karo Mbah Lurah. Masyaallah. Derajat pangkat sing ngatur sing nata Gusti. Pengen derajat pangkate mulya donya akhirat, putra putri kula jalan pawiti apa? Allah dawuh. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Pun anggere kula jenengan putra wayahe dipondhaseni akidah sing mantep, iman sing kuat, ngilmu agama sing murakabi, mesti arak diparingi derajat mulya donya akhirat. Allahumma Bu, nong zaman ngene iki jenengan takjak syukur marang Gusti Allah nek putra putri jenengan sik do gelem ngaji nang pondok pesantren. Ini nikmat yang luar biasa, anugerah yang luar biasa. Nek cah sekolah nu biasa-biasa saja.
Ning nek jaman wis kaya ngeten kok putrane jenengan sik gelem mondok nang pesantren, ya sinaosa masih karo double sekolah, niku termasuk nikmat yang luar biasa. Minimal bocah niku nek teng pondok pesantren wis gelem riyadhah jaman akhir ora nyekel HP wis riyadhah to Gus. Nggih Pak Lurah. Jaman akhir wis ora nyekel HP, ora nonton TV wis riyadhah. Nang pondok ora entuk nyekel HP, ora entuk nonton TV. Niku pun prihatin. Dan setiap riyadhah sing kula jenengan lampahi pasti akan ada anugerah dari Allah Subhanahu wa taala minangka ngijoli. Angen kula niku iso nyekel HP nek pas jemuah pon selapanan wali santri. Bapakne karo mbokne do teko. Kuwi wae isih pentelengi karo pengurus keamanan. Kesuwen nek nyekel HP langsung ngono. Tapi jan senine santri niku pancen ya Masya Allah. Kulo ya gumun, lah mondok kok pinter kok pinter tilem karo ngadeg barang. Nek mriki ndak nggih Gus. Dideg nikon apalang niku mriti ring ya merem kok yo. Niki nek ora pondok ora ana, mosok turu kok karo ngadeg. Nek karo jagong sih lumrah. Ning karo ngadeg lha iso hebat. Nggih. Ning iku bentuk itu bentuk riyadhah. Kula nu mbiyen kok ngamalake bangsane mriti barang niku akeh ngadege. Ya iku lho langsung dawuh. Kang pun kono mbiyen iki jan ngajine bodho tak deg jebul hikmah ya ana nyatane kowe dadi ngaji utawa dadi kiai ahli ngadeg mung sok pidatone ya ngadeg. Ning aja ditiru tenan. Harapan kita bersama lare-lare niku yo pokoknya ngaji niku prinsip pintere ora wajib ning ngajine kudu ger mempeng nyuwun karo Gusti Allah insyaallah bakal hasil maksud. Allahumma wong pancen dalam konteks taklim waktul pondok niku pancen sing tenanan kudu telu. Siji tenanang sing mulangi, loro tenanang sing ngaji, tenanang wong tuwane lek nyuwun marang Gusti Allah. Sing mulang tenanan, santri ora patek tenanan lek ngaji, ora kasih. Sing mulang tenanan, santri tenanan, wong tuane lek ndongake ora patek tenanan, ya ora kasih. Mila monggo telung perkara niki nek pengen putra putri njenengan do hasil maksud lek ngaji akhiripun pinaringan ilmu sing barokah sing dadi wasilah diangkat derajate mulya donya akhirat. Allahumma. Para hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang kita mulyakaken. Arep-arepe wong kuwi nek putra-putri do ngaji nang pondok pesantren niku mung mboten urusane men nang alam donya seneng sinambung tekan alam akhirat. Awit kula jenengan nek wis tekan mangsane katimbalan suat ngadep nang ngersane Gusti Allah wis ora duwe apa-apa tapi rikala kula njaji di tabungan telung perkara insyaallah isih ada harapan kula jenengan sami. Tabungan telung perkara nek jenengan wis do cetha kabeh, siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat niku pun cetha. Lah sing nomor 3 niki kaitane kalih pondok pesantren kalih pendidikan ngeten niki waladin solihin yatulah, anak yang soleh, anak yang solihah sing ndongaake nyang wong tuane. Bu tak matur nggih, Kanjeng Nabi ngendikaaken nek awak dhewek duwe cita-cita anak yang solih dan solihah sing dadi tabungan kula jenengan najan kula jenengan pecah arak napa kiriman ganjaran. Kanjeng Nabi dawuh mana hala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Ra ana weweh saka wong tua marang putra sing luwih utama kecuali wong tua didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah. Apa tujuane men putra putri kula jenengan do ngerti sopan santun, suba sita,
unggah ungguh, lembah manah, andap asor, toto kromo, romo liya. Oh kromo inggil. Men ngerti akhlak sing apik, ngerti agama wajib dididik, wajib diulangi. Sing wajib didik putrane iki tak takon, kiyaine apa gurune apa ustate apa bunyaine? Apa wong tuane? Oh wong tuane. Apike putrane piantun pulung ya wulang ngaji bapak ibune dhewe. Cilik pondaseni iman, kenal ke bab akhlakul karimah, warai ngaji bab sesuci, warai ngaji pesolatan, warai maca Quran, warai alif-alifan, warai bak-bakan, warai ya kok ya-yaan, ya fathah tanwin ya. Lah nek wong tua mboten saged mulangi kiambak Pak Usman, indahnya Islam ada rukhsah. Yo serahke kon kiai nang pondok-pondok pesantren, guru ngaji nang madrasah, ustad nang TPQ. Wong tuane siji memberi motivasi, loro ngawat-awati, telu ngragati. Memberi motivasi pripun? Mangsane ngaji yo bapak ibune ndhawuhi, "Nduk, jam semene lek mangkat nang TPQ, mangkat nang madrasah, mangkat nang pondok." Tenanan lek ngaji nek bodho sampean getun tembe mburine. Niku pancen bagane wong tuane. Mboten bagane lurahe. Lurah di bagian dhewe ngelingake masyarakat nek wis do nampa SPPT lunasi pajeke. Ngene Pak Lurah. Sing nomor loro ngawat-awati, putra pamit ngaji tenan wong dolan turut prapatan, ngerti ngaji ora pasrahke sing mulang kala-kala ditileki. Nomor telu ngragati. Jomneh pengen anak sing soleh solihah. Bu, jenengan sok nderek ziarah wali kala-kala. Piantun putri muslimat fatahat nek ziarah semangat. Sange semangatnya ora toto-toto, akhirnya tekan panggonan sing gezaroh kebelet pipis. Tak matur, pipis pisan bayar piro? 2.000 pisan. Nek anyang-anyangan berantai oke apa kuwi? Titip toya sene jukuk ra ana gunane najis hukume bayar. Titip putra men soleh solihah nang pondok, nang madrasah, nang TPQ kok ana ragate biasa. Wis dadi putra sing solih solihah sing mulangi bunyai Pak Yai Ustad gurune ning sing bejo yakin wong tuane nggih napa nggih. Carana pengajian akbar tingkat desa maturi kiai sing kondang-kondang sing kori ora semah nyambat kok ngendi-ngendi nang kampung ana suarane apik maca Quran ya fasih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul aliyyul adzim. Niki teori maca Quran buka tutup. Golek ustate nang Mekah ra ono iki. Rampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah medun ke panggung, pojok mburi kudung ijo kae marti. Langsung, "Yo, aku kaya wis weruh bocah iki." Pas akene apa sing kirokake? Oh, anak Yati. Oh, Yati bojone terima. Bapakne katut apik, ibune katut apik, sing mulangi ora katut. Kasihan deh lu. Oh, Yati ke wonge meneng ning pinter ngarahke anak. Oh, terima ya telaten. Bocah urang ngaji mangkate terake bali petuk imben sore. Oh, wong tuane labuh ya saiki ngunduh. Ya wong kang mulai gelem labuh, donya akhirat padha bakal ngunduh. Apa ya kowe kalingan bae bocah ki ben gesek sugeng jamaah ya mempeng. Oh ngono ki nek wong Jawa Tengah wong Temanggung jare kacang ora ninggalan jaran. Ya ana kacang ninggalan jaran.
Apa? Kacang Garuda. Ragumun. Aku siji cah kono kaya yo ngendi pinggir dalan SMP kelas 3 meteng. Astagfirullahaladzim. Anake sapa? Lho ka anake kalau pas wong bapakne nek ngarit gawane nyolongi degan. Ah, makne gek nom ya mentel, mbahne juragane arek-arek gawane klaplek nang prapatang. Anak soleh solihah bakal junjung derajate wong tua mulya donya akhirat. Allahumma. Ning anak kok yakna ngerti yakna? Ngerti yakna? Apa? Yo yakna. Tata-tata wong tua rak wirang donyane wirang akhirate. Naudzubillahi min. Mila men soleh solihah ikhtiaripun wonten ing pondok pesantren. Wonten majelis-majelis taklim iki. Dari ngoten niku. Duwe putra ngerti ngaji, wong tuane katut aji. Duwe putra ngerti ngaji, wong tuane katut aji. Hari kala wong tuane sedo padha ndonga nyuwunke ngapura. Hari kala wong tuane sedo padha ndonga nyuwunke ngapura. Ya Rabbi sholli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi sholli ala Rasul li Muhammadin sirril ula. Al-anbiya wal-mursalin al-ghuri khatman awala. Wal-anbiya wal-mursalin al-ghuri khatman awala. Lagu ini kok lagu kuno banget, lagu kuno banget nih. Kok sing rada modern Pak Usman, kok sing kayak rada terkenal ya. Duwe putra ngerti ngaji, wong tuane katut aji. Ari kala wong tuane sedo padha ndonga nyuwunke ngapura, padha ndonga nyuwunke ngapura. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Duwe putra ngerti ngaji, wong tuane katut aji. Wong tuane sedo ndonga njalukke ngapura. Allahumma. Napa malih kok wong tuane pun sedo Pak Bu? Nek putra putri kula jalan solih lan solihah, wong tuane isih sugeng nang alam donya, sregep ngibadah, sregep makarya, bakda salat anak soleh solihah rutin ndongaake minimal Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tapi nek alumni pondok pesantren ndongake wong tuane ming tok cukup donga biru waliden, ketok nek santri cetil, santri pelit. Yo bar niku nek cara kula ngenangene yo santri ndongake wong tuane ora mung cukup biru waliden, isih suwun ki rahmati Allah ora ketung Fatihah pisan. La hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun openi kula tasih alit. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bar luhur. Bar asar meneh
la hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngragati kula sekolah kali ngaji tumbas ragam aldol pitik sekawan Al-Fatihah. Zaman biyen radol ke pitik ora ganti seragam. Biyen rano bos-bosang. Kuwi bar apa bar asar bar maghrib ila hadrati bapak lan mak kula ing sampun ngrabekaken kula pikantuk kulung adol sawah 3 tahun Al-Fatihah. Ya kudune kelingan labe wong tuwa, santri ya kudu ngono kuwi. Jenazah diangkat menyang kuburan, anak soleh ngaji bebarengan, maca yasin talelan Quran, nyuwun ke ngapura marang pangeran, nyuwun ke ngapura marang pangeran. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Wong tuane sedo yo kerep lek ndongake nang alam barzah wong tua bunga jalaran pikantuk nikmat dongane anak soleh solihah ndadekake entuk syafaat, ndadekake entuk syafaat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga saestu duwe generasi sing saleh salihah. Allahumma. Tanpa musik. Anak bodho wong pulung rugi, apa maneh ora ngerti ngaji, ari kala wong tuane mati malah ketungkul nonton, malah ketungkul nonton. Ya ana anak sing model ngoten niku. Wonten anake sapa? Anake winiye wong sing manak sing wis pineh-pineh. Jenazah diangkat menyang kuburan, anak bodho malah tukaran, do rebutan bondo warisan, kakang adi jotos-jotos, kakang adi kapokmu. Saiki kok kapan? Anak sing saleh salihah, wong tuane isih sugeng, isih urip nang alam donya, sing rasa ibadah, rasa mbut gawe. Bakda salat rutin donga. Apa meneh wis sedo, di samping rutin bakda salat sik melu hubungan yasinan tahlilan. Maca Quran, hadiahake wong tuane ganjarane. Allahumma. Tapi donyake jodoh jinodo, Pak Bu. Ya ana sing saleh salihah, ya ana sing yaknah barang iki mau. Sing saleh salihah malam Jumat melu hubungan yasinan mujahadah maca Quran, dirungokke ya kepenak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jenengan rak tindak yasinan, rak tindak mujahadah, mireng putrane jenengan gek mujahadah, remen mboten? Atine adem. Iya sing yaknah angot nang perapatan padha. Sing kene yasinan talian senang perapatan gelenggengan. Duh, emen. Mengapa kau mau dikawinkan, emen? Hati risau ditinggal dirimu, emen. Nek carane aku urip nang pulung kene, kancane yasinan talian malah menang perapatan, tak balkon minggat. Le timbang ora nyepet-nyepeti makmu karo bapakmu, let's go, tafadhal, ukhruj min qaryatina pulung. Are you understand? Nak zaman saya, yes I understand. Ayo kena Pak, kena dengkulmu. Pak nek kula lunga sampean segetun, ngopo? Kelangan ndok siji, rapopo ilang-ilang ndok siji gampang makmu men ngendok meneh. Ngendok gampangnya kok ya.
Yo nek bapakne ngono kuwi ibune luwih kenceng, Bu. Apa meneh bapakmu ngendikono, aku wong tuamu, aku ibumu. 9 sasi 10 dina tak gembol nang wetengan, lahir gratis tanpa tak jaluk bayaran. Ana wong tua anake lahir yo endi rek ndekos. Weteng gedirene tak sambi, salat kemung tak lakoni. Mangsu pegel tak tandangi, turu miring kok dibanduli, engkop-engkop glundung kok ganjel bal voli. Ngetokke slamu toing pati, lo cilik tak isik-isik, gede tak didik, tak kon mondok, tak ngaji, tak domo-domo dadi wong sing soleh solihah. Malentekan arak balik karo wong tuwa. Nek bapakmu ngendika kono luwih tegel timbang bapakmu. Bapakmu ndek ilang-ilang ndok siji ra apa-apa ya bapakne. Aku ya siap mendok meneh. Ini langsung nyanyi. Yuk bapakne do ngendok, yuk. Yuk nembang, ngendok lagi. Sing jelas Bapak Ibu, monggo bareng-bareng diikhtiari, diselamatkan putra putri kula jenengan sedaya. Syukur-syukur menjadi hiasan di depan mata kula jenengan alam donya, menjadi harapan supaya besok awak dewek nang akhirat do nampa rahmate Gusti Allah ranten dongane putra wayah sing saleh salihah. Allahumma ya men saleh salihah panjen kudu kon ngaji kon mondok. Napa malah kula kon jeneng sami wong awam kaya dhewek iki nek anak pengen saleh salihah ya panjen kudu diikhtiari. Lho nek putra-putra Mbah Yai kadang kayane ora tau ngaji ning teko pinter dhewek ya ora bakal niku jane ngaji ning kancane wayahe turu nek ngaji karo bapakne dhewe. Nek anak wong umum kaya awak dhewek ya kudu diikhtiari. Piye carane men dadi anak sing saleh salihah. Ya wong Jawa niku pancen gudang ikhtiar. Mula nek cara model wong daerah Temanggung ngen kula niku ana wong bebojoan. Biasane mus mulai kon ngikhtiari. Le, nggih Mbah. Sarak keparingan amanah apa durung? Alhamdulillah pun 7 bulan. Alhamdulillah. Mbakne melu seneng. Lah nek nyaimu lek ngandut, lek bobot wis minangka riyadhae wong wadon, wong saya tuwa umure kandungane ya saya rekoso. Lah wong lanang aja wedi kangelan. Ten Mbah. Heeh, kowe gelem riyadhah. Carane pripun? Poso sunat Senin Kemis, nek dina Senin poso nyenen, nek dina Kemis poso ya pancen Kemis kok. Ngemis rahmate Gusti. Ya Allah, mugi-mugi ngemis ra. Oh nggih Mbah insyaallah. Ha ngono. Quran diturunake wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mukminin. Mula kowe ikhtiarono le dipun Mbah tabarukan Quran nyaimu kon kerep deres Quran surat Yusuf kan Mbah. Arep-arepe napa Mbah? Nyuwun marang pangeran. Sapa ngerti jabang bayi sing dikandhut garwamu kok kakung sok lair nang alam donya men bagus rupane, bagus akhlake, bagus ngibadahe. Ya mepete ora bagus rupane, kok bagus akhlake, bagus ngibadahe, kebagusan syarat nggo slamet donya akhirat. Allahumma repot Bu wong lanang kok ping bagus rupane, ora bagus akhlake, ora bagus ngibadahe, remuk bojone. Wong nang omah ketoke ngalim tekan perapatan ngalimpeake. Wong Amerika nu saking bagusnya malah dadi pendekar Cirebon. Pendekar Cirebon ki singkatan nawan pepen turu nglekar bengi nginceri babon. Oh nggih Mbah, bojone kula takon maca Quran surat Yusuf. Lah kula maca Quran surat napa? Sampeyan wong lanang justru kon maca Quran surat Maryam. Ira-irae apa Mbah? Oh sapa ngerti jabang bayiku wanita sok lahir nang alam donya, ayu rupane, ayu akhlake, ayu ngibadahe. Ya mepet ora ayu rupane, ayu akhlake, ayu ngibadahe, slamet donya akhirate. Repot wong wadon kowe nek ming ayu rupane ora ayu akhlake, ora ngibadahe, setruk kasih karo bojo galak. Delok wedak 17 wadah. Mata sing kon sahrini men cetar. Bojone buruh. Tinggal kerja nang omah nyanyi.
ana dukar minggar minggir sepedane metu tengah. Ayo Kang Mas nek mampir mumpung bapake ora nang omah. Oh nggih Mbah, nggih. Esuk nek umur 4 sasi bismillah sedekah sak derajat mampune sampeyan niatono as-shadaqatu tamnaul bala. Ten Mbah nggih insyaallah nggih. Men sehat sing ngandut, sehat sing dikandut. Nggih. Begitu lahir apik banget diikhtiari. Fa adzana fi udunil yumna wa aqama fi udunil yusra. Dadani telingan tengene, komati telingan kiwane. Sing ngadani sinten Pak Usman? Ayo bapakne lare. Wah, wong pas bocah lahir mah bapake kerja adoh, Mbah Kakung. Mbah Kakung ring pasar gasi, antenipun Mbah Putri. Ayo Mbah Putri ora apa-apa adzan. Wong wadon adzan niku angsal nek ngandani bayi lahir. Angsane subuh kenceng nang masjid kene suara perempuan. Allah. Geger sak kampung ring masjid kabeh orang salat niliki sing kuplak sapa. Pak Usman pripun nek ngandani bayi lahir niku saene betul lagu pundi malah ape mboten salah lakokake. Tempelke telingane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngandani bayi lahir nggo lagu Mekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bayine kaget mlebu meneh. Angel ngetokke meneh. Lho kiai ora Ponorogo ora kok Temanggung padha. Bayi lahir kon ngandani kon ngomati, nek mbah dukun ben kon geblak ambene ping 3 men dadi cara kagetan. Wonten benere niku. Ben kula nu sing saiki pun sepuh-sepuh mbiyen gek lahir geblak ambene ping 3. Nganti sepuh mboten kagetan. Cepekre 7 andane seru mboten kaget jaga lumah mawon ngene kuatan. Kene jare parah. Ana ngoten mboten gepok sing goli Pak Usman ya ora ana. Nek geblak ambane ping 3 dadi ora kagetan kepengin ora kaget salawase gampang niku. Kapake brondoke mercon 10 meter. Ora kaget niku bayine mati. Tapi nek kula teko sok nganjur-nganjurke. Ya dheweke wong NU, ya tawasud tengah-tengah ya ora apa-apa. Ya diandani dikomati nyekeli agama, ya geblak ambene nyekeli Jawa ora apa-apa. Geblak amben ya entuk-entuk wae. Bahkan sak potoli tangan ora ono larangane. Tapi ya nyuwun sewu aja kesron ning geblak ambene. Wong Temanggung niku saknipun kathah. Mbok mbiyen kek pas lahir geblak ambene kesron, saiki kok wong Temanggung wong budhek tapi kagetan. Sama anakmu mesti. Wong budhek ning kagetan. Lho kok budhek kok kagetan? Critane ngeten. Ana swara Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mboten krungu merga dek. Tapi domongi lirih Gus. Yo apa? Burimu wingi tuku apa jal? Kulkas, mesin cuci, kipas angin. Langsung krungu ngoten niku, krungu lirih padahal tipes. Niku cirine wong budhek ning kaget. Esuk ana swara as-shalatu khairum minan naum. Ora krungu budhek. Ngomongi Kang apa? Sainganmu bisnis ngedonake siklun 4 reyen kabeh buk baru rumah sakit bali matek. Wong budhek ning kagetan. Lajeng wonten dawuh kullu hulamin murtahanun bi aqiqatihi. Tahapan men anak soleh solihah. Kanjeng Nabi dawuh setiap bayi lahir itu digadekan dengan akikah. Oke mutan Allah yarham si Mbah Kiai Khudori Tegalrejo. Wonten yang sepuhipun lapor. Yai, anak kula niku kok nek ngaji kok mboten patek kaya kancane, mboten limpat, mboten patek pinter. Kok nyuwun ijazah batas anak kula pinter. Ya diikhtiari ditungakake. Ampun metenteng lek ndongaake ning isih kaya ngoten mawon. Aku tak takon, anakmu biyen wis dikekai apa durung? Dereng yen dereng gadah wedhus, saiki disuli kekai men dadi bocah sing rada limpat. Dikekai akhiripun pinter. Niku bagian ikhtiar. Mula Kanjeng Nabi dawuh, kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi. Tiap bayi lahir iku digadekan dengan akikah.
nek putra kepengin gampang diarahke bab agama, gampang kon ngaji, gampang jai salat jamaah, men angel nemen gampang ditata, diatur, mongko dikon ngikhtiari dipun tebus ngangge kekahan. Li ulamin satani wali jariatin satun, nek putra kakung sunah kekahane wedhus loro, nek putra putri wedhus siji. Kapale nyembelih wedhuse tudbahu fi yaumi sabihi. Dipun dawuhaken wonten hadis nyembelih wedhus kekahan niku ketika jabang bayi umur 7 dina dari kelahiran. Belum pun gadah duwite ning gadah wedhuse dereng wong pancen sibuk anu, ayo tambah 7 dina. Dereng gadah malih tambah 7 dina. Tambah 7 dina, tambah 7 dina. Sing penting urung akil balik. Wakila akil balik nih si direngkuh sesah dikekai. Bagian ikhtiar men anake soleh solihah. Bar kekai wayuh laku dicukur rambute, nyukur prosesi syariat mloyo karo diwacake sholawat. Terus ingkang kaping 3 wayu sama kon maringi asma sing apik. Name asma kanggone putra kakung ngendikane Kanjeng Nabi yang paling dicinta oleh Allah, matu ubidalahu, nama yang menghamba kepada Allah. Contone Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Karim, Abdul Khalik, Abdul Arif. Padha Abdun ning ora apik, Abdul Butun. Abdun ngawula butun pira-pira weteng artine mangas. Nek mboten ngangge abdun Pak Usman, tapaul asmane malaikat. Malaikat niku makhluk sing kaya apa? La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat iki makhluk sing mboten nate mbangkang. Lha nek paringi asma malaikat, muga-muga dadi wong sing taat sing ra tau mbangkang. Contone Ridwan, contone Malik, contone Jibril, contone Israil. Wah, ndak pun jabuti nyawa, jabuti suket nang pikir lombok kuwi pratugas. Nek mboten asmane para malaikat, ayo asmane para nabi Yusuf, Yahya, Zakaria, Soleh, Harun, Ismail, Ibrahim. Syukur asmane Nabi Muhammad, Muhammad Shadiq, Ahmad Mustafa, Muhammad Yasin, Ahmad Toha. Syukur Muhammad Usman Ridho. Apik. Nek mboten asmane para nabi, para sahabat atau tokoh-tokoh dunia Islam. Nek mendhet Quran nggih angsal ning matur karo para kiai, karo guru ngaji matur bunyai nek ora iso, nek ora ngerti. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ora ngerti, ora tau ngaji, anak lanang, jenenge sapa Kang anak tak jukuke nang Quran. Wah, aku wong Islam. Lanang yo, jenenge sapa? Ibnu Syaiton. Ruyul. Wedok jenenge Siti Al-Baqarah akaduh wong sapi wedok. Nek jenenge cara Jawa angsal, tapi asma kinarya japa, nama adalah doa. Kalau jeneng ana sing apik ibarate ndonga bendina men apik. Allahumma. Lah sing ora kalah penting wau nika, mana hala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin. Tidak ada pemberian dari orang tua yang paling utama kepada putra putrinya kecuali pendidikan akhlak, pendidikan agama. Insya Allah dengan akhlak, dengan agama, dengan adab, insya Allah dadi generasi sing soleh solihah, akhiripun saged gayuh bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Sepisan malih tetap nyuwun berkah pandonga. Kita doakan bersama bunyai paringono sehat wal afiat panjang yuswa, sedaya dzurriyyah, sedaya ahlul bait ugi paringono sehat samudayanipun, para dewan asatid asatidah ingkang derek-derek merjuangke agama liwat pondok pesantren iki ya muga-muga tansah diijoli rahmatipun Allah anggenipun derek merjuangke agama. Allahumma. Wis pokoke angger wong kok gelem nulungi supaya agama Islam tetap jejeg, intang surullaha yang surkum wa yusabbit agamakum. Jadi termasuk ibadah sing apik niku mulang wonten ing pondok pesantren, wonten madrasah, wonten ing TPQ, wonten langgar teng musala sak panunggal.
pun dan ini termasuk ngoten niku wis ndongaaken panjang umur diijoli rahmati Gusti Allah. Aja kuwatir nek panjenengan putrane do mondok nek urusan dunya wis dijamin karo Gusti Allah. Nek mondok tok sok mangan apa malah justru berkat paling akeh alumni pondok pesantren. Nono kadang sok bingung larak nampa berkatang. Bar asar kon genturenang oleh berkatang, bar marib yo genturenang oleh berkatang, bar isak genturenang oleh berkatang. Nek sewengi ping 3 ngoten lak ya mumet lah. Nek ana wong tuwa kok so nek mondok tok nek ngaji karak mangan apa niku wong tuwa rada ora patek cerdas. Justru bingung kok sing arak dipangan. Nek sing jelas monggo Bapak Ibu putra putri jenengan di samping diberi motivasi, diawat-awati, diragati, sing ora kalah ya diriyadhoi. Ngoten nggih. Diprihateni, hadiahi Fatihah. Allah yarham simbake Khudori cah siji ping 41. Duh ra kelas nek aku. Nek cara mboten saged niku tos pundi Gus, kula ngatur Gus. Ana ora iso ya ping 21. Nek 21 nggih dereng kiat Gus. Ngeyel ping 11. 11 nggih dereng mampu wonten Gus. Ping 7 meleh pitulung. 7 dereng mampu Gus. Ping 3. Ping 3 dereng mampu. Pisan nek pisan ra mampu njaluk mati sok kemis wae tak kesuwene urip. Niatono jenengan lek mondok ke putra ora mentok men pinter men di anak soleh solihah bagian jenengan melu-melu merjuang ke agama ngoten nggih. Sebab kula jenengan dipertanyakan oleh Allah wonten Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 112 kali Allah dawuh am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladziina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Apa kowe wis padha ngitung-ngitung ngamalmu nek wis diitung arep nggo kowe mlebu swarga? Tak jawab kula urung karuang. Pak Usman kula pun ngibadah sesuai tuntunan, di samping kula jenengan ngibadah sesuai tuntunan kula jenengan dipertanyakan oleh Allah walamma ya'lamillahu alladziina jahadu minkum sudah sejauh mana lek kula jenengan melu-melu merjuangke agamane Gusti Allah. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika man lam yahtam bi umuril muslimin falaisa minna. Ana wong Islam wis ahli ibadah ning kok ora peduli karo urusane agama Islam, karo perkembangan Islam ke depan, falaisa minna. Guru kula Kiai Haji Abdurrahman Khudori Al-Mafurah ngendikaken, "Le kowe nek Bali berjuang sak mampune. Nek kowe ora berjuang ora semang kesuwen uripe, njaluk mati sok kemis wae. Wong nek kesuwen muspro. Urip muspro lah ya ben mati gasik to." Ngartosipun dos pundi sak derajat sak mangkat kon melu merjuangke agama. Contone yo. Contone rembugane ngeten. Yo bareng-bareng lek salat nang masjid men makmur masjide men ketok siar islame tur yo berlipat ganda ganjarane. Jenengan salat nang masjid jamaah di samping ganjarane kathah direken minangka jihad fisabilillah. Allahumma yo putra putri kon mondok sing tenanan kon ngaji sing tenanan dhewe men di generasi sing soleh solihah untuk merjuangke agama pada masa yang akan datang. Jenengan mondok ke putra kok niate karo ngoten niku termasuk bentuk melu jihad fisabilillah. Yo malam Jumat timbang nang Araf TV mengklesedan mendelengi soimah kalau Ivan Gunawan kowe becik melu yasinan mujahadah Quranan lisan gendres Quran gendikir seminggu pisan lumayan timbang ora babar blas karo men ketok siar agama nang kampunge dhewe. Ping sepele yasinan utawa mujahadah Quranan kok niate ngoten niku termasuk jihad fisabilillah. Kalebet dalu menika jenengan kroyo-royo ninggalke urusan donya man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'u rawahu Tirmidzi.
sapa wonge medal saking griya rawuh dalu menika teng mriki jenengan pancen niat thalabul ilmi monggo jenengan termasuk kek merjuangke agamane Gusti Allah. Muga-muga kanthi merjuangke agama Gusti Allah nulungi agamane Gusti Allah, ditulungi ro Gusti Allah, diparingi kelunggungan sing bejo mulya donya akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah pengajian ingkang minulya, rampung pengajiane tambah kuat imane, tambah enteng jamaahe, tambah sregep ngibadahe, tambah mempeng riyadoe, tentrem rumah tanggane, rukun masyarakate, tambah ngrepaka pondok pesantrene, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Dungane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Ampun hafal Bu? Ya Allah, sing mulang gawe mingkem ki rung apal. Dal sing mulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal berat. Wong kok ngene kok di apal Mbah Lurah? Kuwi kok apal ya? Baleni. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Ampun hafal? Ya durung maning aja kaya kiye mbak kayane pada nglambani nyong nek kaya kiye ya. Yang beben nek kaya kiye, lha piye buat durung hafal. Keprigen kiye ya. Ya ana sing ngomong menika kaya mantune ngono ya. Nyong oleh urung oleh mantu ustazah mumpuni wis tayang basa ngapak nyong. Nyong biyen amore bocah Purbalingga, Purwokerto, Tegal, Brebes, Pemalang, Banjar tayang pokoke kowe. Pisan maning ya. Gak mumpuni setahun ngaji teng daerah mriki Gus. Mosok diundang tapi larang. Jadi ini ngoten niku. Saniki sek haji niku kali anak kula napa. Sek haji niki. Haji ning di reguler jalur langit ya Gus. Daftar patang sasi angkat. Nggih. Nggih. Pisan maning nggih. Bisa maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun tak artikaken Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Ya Allah mugi nyekapi jenengan dateng kula kanthi rezeki halal bisa sing haram. Allahumma waghnini bifadlika amman siwak. Nek bakat sugih waghnini lan sugihaken kula ya Allah bifadlika ning kula pin sugih atas fadl atas kersa panjenengan. Aman siwak aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul, petek misterius guys. Pitiki langka kandangi langka sing duwe sugih berarti ngingu petek tapi metek misterius. Yuk nek sugih muga-muga Allah sing ngersakake amin Allahumma. Boten sugih boten napa-napa sing penting cukup mulya bejo donya akhirate sak duriyah keturunane amin Allahumma amin. Kirang langkung mekaten anggen kula matur awalan wa akhiran menawi leres pamatur kula min fadrillah mugi-mugi wonten kina manfaatipun kalepatan nyadong duka nyun pangapunten. Monggo sareng-sareng nyuwun ridha rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyatis salihah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasril haqqi bil haqq wal hati ila siratikal mustaqim wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa khifdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana dzurriyyatina ala qaryatina waj'al talamidina talamidatina fi hadzal ma'had ainul ulum min ahlil khair wa min nafi' walis salati wal dzikri wal qur'ani wal tuqa wa la taj'alna wa iyyahum min ahli sari wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan ma'hadan ma'muran ma'hadan nafi'an fid dunya hatal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wahtim lana bi khatimatis sa'adah wahtim lana bi husnil khatimah. Allahumma arnal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arnal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa akhnini bi fadlika amman siwak. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'mala salihan tardahu wa aslih li fi duryati wa aslih li fi duryati wa aslih li fi duryati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu malfiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.